Ngasilake woh kapitayan panglimbang 5 menit dina Rebo Legi tanggal 14 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 9 tekan ayat 17. Saben ngawiti nandur wowoan swargi Bapakku biyen tansah ngrapalake donga mengkene. Endhek-endhek metuwa, dhuwur-dhuwur ndadiya. Sawijining donga prasaja marang Gusti kang nguwasani titah ngemu panyuwun supaya tanduran ora muspra. Nanging uga sawijining parentah marang tanduran supaya ngasilake woh. Rikala ketuk mangsane wit mau awoh nanging ora metokake woh, kang nandur banjur rasan pengin negur wit mau. Marang para murid dalem Gusti Yesus ing waosan dina iki uga dawuh supaya padha ngasilake woh asih tresna. Kowe wis ndak tetepake supaya ngasilake woh lan lestariya uwoh mau. Mula padha lunga lan ngasilake woh. Sakeh pengalaman urip bareng Gusti Yesus kang kebak piwulang, pepakon, tulodo lan lubering katresnan dalem Gusti kang tanpa upama mujudake sangu lan modal martakake kabar kabungahan. Dene Gusti Yesus piyambak tresnani para murid linandhesan pengalaman sugeng jroning katresnan dalem Allah Hyang Rama. Tembung lunga ora kudu kategesake minangka patrap budal menyang jaban rangkah lan jaban praja. Tembung lunga bisa ditegesake minangka patrap metu saka kungkungane diri pribadi kang ndadekake manungsa ora kobrenggatekake kahanan sakiwa tengen. Kaya dene uler marga ngunder marang diri pribadi, kabeh kang kapikirake lan kakupiyakake amung kanggo nyukupi kabutuhan pribadi utawa pakumpulane dhewe. Menawa manungsa gelem metu saka kungkungane diri pribadi sarta pamikiran-pamikiran lan kerep kanggo nyukupi kabutuhan dhewe, manungsa bakal jembar wawasan lan pamawasi. Mligine marang sapa wae kang temen-temen butuh warta kabar kabungahan dalem. Sawangan menjaba akeh sesawangan kang luwih becik lan nengsemake tinimbang ngunder ing diri pribadi. Sawangan menjaba akeh pawongan butuh prasapa lan pitulungan. Sawangan manjaba akeh kabungahan lan kabecikan bisa kaadumake. Kang bakal langsung ngrasakake bungah rikala manungsa gelem metu saka kungkungan diri pribadi, yaiku warga sabrayat, warga masyarakat sakiwa tengen, uga warga pasamuan. Para tresna PLM kinasih, lunga menyang poncoting donya, wartakno Injil. Aku wis netepake kowe supaya lunga lan ngasilake uwoh. Uwohmu iku kudu tetep padha tresna lan tintresnan kaya aku tresnani kowe. Lunga menyang poncoting jana wartakno Injil. Timbalan dalam Gusti iki dadi timbalan kita ing sadawaning jaman minangka para penderek dalem. Monggo sami katindakake kanthi suka lan gambira. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus nyuwun berkah pangestu dalem amrih kawula saged martosaken kabar kabingahan dalem kanthi tresnani sesami tanpa pamrih. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mula buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.